Tulungagung Kediri. Kalian hormat jumlah Bapak Ki Dalang Wadiono diantarakan kepada keluarga wonten dalam mat menonton. Ugi metekan hormat Pak Kades Memet Urai Bapak Memet Yanto ingkang kagungan Ude Sumber Galang. Ugi metekan hormat Sundalu kalian hormat jumlah Mas Omek yang ada di Malaysia. Selamat malam, selamat menonton lewat live streaming. Mas Tejo, Ayah Desa London, Sinabe Makarya, delok live streaming, matur nuwun. Tatune piye? Mangase ramu kang bisa
Aku tak tambani dhek bubrah kabeh biyen. Kadung ini Ji tanpa dosa kowe ninggal aku ala katir baleno taline tresno aja ngerti beberilang Ji, sesuai lagi dengan aturan jenbon cakno, kagungan balong panggang, geraman Pak Tun, so Pak Kolik, saking sambangan moto, sungdel sumirsani langsung ya, betul telem Pak Tun, cakno, Bapak Mustiriono, Pak Kolik, singgi warung kopi, boten sambangan moto. Sing dalu kata kula Mas ote Bapak Erena wonten dalu kampak. Sing dalu Bapak Erena lembur. Mas Omek yang ada di Malaysia Mas, iki senengan iki ajuran jero. Babi alas sing gedhi jenenge celek Pak Wujud lah anake Semar sing cengkrong nala garing Pak Wujud nek sego liwet lawe empal goreng paling suram jeruk ya dek kaca nangi perang aja lo kebludung ya kaleh ya bias lokai jenenge celeng anak Semar sing cekot nolo gareng sego liwat
jero kae ereng-ereng babi alas kae jenenge celeng anake Semar sing cengkrong nolong gareng sego liwat lawe sambel goreng gedang dapok pengangguran tengah tengoknya berat leyeh leyeh penak motong ngantuk mari tanggapan wetenge kluruk keroncongan leyeh penak tenan kadung dapuk pengangguran tengok-tengok kecantolan layah-layah enak tenan ora nyenggel ora ketuban ora gandel mesti karipan layah-layah enak tenan Sopo sing ngajak-ajak? Merapat bolong. Mari diseni bensin banter. Mas apa nduk? Jaluk tak gaduh. Gak kelawon ki mang. Ano asin ngene. Jabrik masuk. Ayo kanca tumandang do suka-suka kakung putri manunggal dadi sawiji ayo padha gawe pare-pare sing baksa guyub rukun mure budaya seni kerawitan nyumarga laras ingkang nami dipun sesepuhi Bapak Ratno pribadi mugi-mugi budaya enggal lestari rina wengi rahayu
apa dik gendek dawa cek polos oh dua lelo yai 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 yo selamat malam hadirin undangan yang berbahagia. Pada kesempatan hari ini Anda masih dibur bersama New Margo Laras Karawitan dari Lalatan Lamongan Jawa Timur. Hadirin pemirsa penonton juga para pengunjung yang berbahagia. Juga malam hari masih kerja bareng super jeduknya Lamongan Selatan Eri Wijaya dengan alamat di Desa Jublak Ibang Lamongan. Para penonton pemirsa yang berbahagia, Anda bisa melihat live streaming juga langsung dibuat Pak Radis Cak Basuki yang punya kawan-kawan Jombang. Selamat malam semuanya, yuk langsung budal lo ini di ini Rino deh kedele aja kedele ating ini isar lomok ke Rino tutup iklan sayang dewe bojone papat tapi lolo jawa lamu ati lah kok tambah njaluk ati lo genduk arep madang awuhe ati mbok aja neko-neko bengi iki lho golek bojo milih sing gemati juraganku hati lolo madang lamung sambel terong
wis gak ana sing rambat terong arep madang sabele terong ora nduk bengi iki lho cuanane to cak sing seneng sirang kuwi ngono pegaweane nyolong bojone wong lan aja nek ciper ora arep padang jangane ciper ya golek bojo jak sing seneng mempar mampir aku mau iya gendeng yen ora citra amokna tapi janji mong balik foto kenduk lamidi rene lamidi prasasat sliramu gatane mata jelali bolong ditap-tap Romo Hadi iya piye gendeng yang bali tenan lho ya nduk ya adem-adem iki lho besok daud isor kuwi lho netepi janji aku arep meleh gendeng apa to Pak walengku aja nganti lali popo are wangi
Yuk langsung sampur tepong kula aturaken dumateng panjenengan Bapak Yanto Kendi halo sing duwe Bank Dunia. Sri Tanjung Sarmiling Yanto bangun desa. Ye, latar Mas Suyono iki kagungan Pejo Sambung Gede nggih. Nggih kangge Mas Suyono kagungan Pejo Sambung Gede sing dalu. Pak Dimas RT Ngampon ya. Kedumring Lamongan Pak Dimas RT Ngampon sing dalu. Nggih, salam kanggo Aminah Dung Jati dari Pak Kusnadi Kedung-Adem ya ya. Salam buat Aminah Dung Jati dari Pak Kusnadi Kedung-Adem. Pak Japina Vina sing anyar pada mula. Terima kasih. Ngopati tumbale praja ora ngerti yen arep diapusi sida beksa dukaya snipe ora Sri Tanjung dipateni ana kene katane kok wangi mertajane Sri Tanjung pancen suci ana ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambung gawe
sing penting hasil gunane aja males mundak apes ayo sing giat yen pengen urip mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja males les aja males mundak apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya Cik Jatindra lungsung jumenglung ndul-gendul Cik kedengeran terbaca Mbak Ani selamat malam Mbak Ani mau menawi lagi mirsani ya. Oke berkat terlibat Mas Omek yang punya ringgit Malaysia malam selamat buat Mas Omek Cakno Pak Kolit Pak Tun Pak Andi sambangan mode delok Gus gak piye to Dek wong kene depor kok ayo to Dek kae nanti tanduri ku tak daunno menesuk winae wis siap. Piye to Dik biasa ngepon kok. Lho kon kok. Mangkel aku iki ketandur kok. tinggal kapujengku prasetyo nanging saiki mung tansah gawe gelo bingung mulane aku ora wis kono aku
atine mung ngebrenan marang kang turung kanyatan mbaknya iling saya suwe saya mundak yoswa saya mundak yoswa kajak citra yang citra kana baik kenong lasang jomanglang serungi balan suarane lasung manatara mangongkong suarane ngabek isa jroning prakisan tok tok tek tok Tok. tok kong tok Tek. tok tek tok tek tok kong langsung jumangklung seru imbal-imbalan suarane langsung digawe kotekan suarane ngobok isak jero kadehan tok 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 tek tok tek tok lasung jomangklung seru balan suarane lasung manekar mangongkong suarane ngabek isa jroning pratisan tok tok tek tok tok kong tok tok tek tok tek tok kong langsung jumangklung seru imbal-imbalan suarane langsung digawe kotekan suarane nyabak sak jroning padesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok abang ijo nek perapatan apa dik kowe jenenge setopan iya takokne ya aku Ah. lah nek putih ning kuburan apa dik kowe jenenge pocongan tenane takok mana ya aku iya gondel gandul kok ora sarungan apa dik ngerti ya jelas gak roh nek iki kowe jenenge kentongan takok jek roh ya Paling- mesti toh mesti takok mana aku iya nak takok lah nek minal minul ora kotangan apa dik gak roh iki apa kowe jenenge rambutan ya mesti roh lho cak
Gondal gandul warna-warna ya dik ya Ya Cak. kadeng grandul kok disegetno gremo saiki dilungguh ya mau tak icek kok Gondel gandul warna-warna apa mas anak tireng anak umat lambat ya takokno ya dik ya iya tak takokno lho Cak gondal gandul nempel ning kuping Kodek kuwi ngono anting-anting tak dolen Dek tak kene bondo Daud Daud kidul kuwi lho tak dolen model gandul sing mbok gawa gak ilok dosa sing cilik Cak yo iki kuncine Pak Gremeng Yo, lah. Sebentar mulai kaki Mbak Ani sing dalu sing dalu Ani umat penonton live streaming kaki Bapak Gali Jalmo Palombo Semarang Madun ngawis nito beta bilih sing nopo rama Kapan boyodi aku urip
mukti panyuwunmu bakal tak turuti muga-muga ora ana sawiji beda kang dalari ya sing temen mas kandamu mangkono karo aku wong kang isih bodho muga-muga bisa ngorek mulai yang bebarengan sakula waraga gandes loasa solahe sing manis kadang ku dhewe manis rangga satri ya ing sanura lesan pura haramane selengan kayune weruh yen kelingan ora bisa turu ora bisa turu lalu mangsa panuh sule mangkut nyoto
ojo ditinggal lunga ujung jeri mesti mbok goleki sining
gunung di sana gunung tengah-tengah gunung Merapi di sini bingung di sana bingung memikirkan si jantung hati Gunung Semeru daerah Malang nek munggah mundhun kuwi dalane aja gumuyung lan aja gumampang yen durung weruh bukti sanyatane asam cempaluk sambal kemangi kaduk liwat pecelane lele sing tak jaluk rina kelawan bengi muga selamat to kabeh nek nyambut gawe iwak urang aja dikelok kaya pinangan madai suruh nek belanjaku kurang aku ora ngersula mangan gak mangan apa jare wong loro arep pulang ke Arab jumalan kain siang ku harap malam ku harap jangan sampai cari yang lain koyong ini rasane tempe koyong kentang di bumbu rawon rakasane lak nyambut gawe rino lan wengi dodolan rumon jarwa rawa oh iya ya iya ya iya sing sayo sing rukun oh iya ya iya ya iya
manis bocah kae dhewe manuk blek kok nyucuk yo yo imak lele padha wedi mbok aja plerok wong ayu modhak gawe karo sae ati dasar nyontok wirang kamu atiku rusak tinggal dadaro dadanono di akalmu waton guyub rukun sakuluwarga ayo Duk ngetik Duk ngetik kabeh kanggo catan cilik
lamun kalamun tanpa upama tanpa mundur merawasa angkara murka ngetan belingulan janji tenan mesti kelakon walah ayeme lali-lali wong tresno ra bisa lali iya iyo mite tresno jaran sokoku lino bayame lamu-lamu ayam mati pinuju temu saugune salugune wong ngerti pikiran harja sandale digawa ngidul wong bakale mesti bisa kumpul walah penake ngetan bali ya ngulon janji tenan mesti kelakon iya iya arti bangsa mengku salu welot bisa tetap kelataran panjenengan Bapak Koli Pak Ton Sakno Pak Andi kayaknya waktu sambangan podos dalu Mas Omek yang ada di Malaysia selamat malam buat Mas Omek ya sigeng dalu Mas Omek yang waktu Malaysia terakhir Mas sudah balik lagi Mas Omek ya jangan Tuhan ringgit Malaysia malam berangkat saben katamu sliramu batin iki anane tansah remu rasa tresno kang kadem sarwa mikir ati tan bisa jejen kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah anggodo ati
tresno nedya yen kadolo nanging jagat sajroning atiku gonku nadyan tresno iki wiwi wis kena terat sadermi kalampahi kula sawah sapa ngendut kata owah atiku wis kamilut sae bebunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu ning endi nggonku goleki mengepote ngepengin ketemu senajan ado tak parani mong nuruti hati bareng saiki ketemu yen pancene ora tresno aku iki tresno ya kandhati iya kandha sing prasaja gawe gelati titi aku ora bakal kadali kaya ngene lelakonku kaya mas apa tadi ngopo kok dadak ketemu
jinggar ya raja sapung goreng aja lali atrik keremarto Heman benjang dikon Itu nanti gaweku jiwa Bener kula boten lila Yen tongane mong sia-sia Duwe gambar party Tulungono aku iki aja nganti aku oncati asana awak iki aku pengen
kumpul dadi siji kok mengesaman hatimu tanpa dosa tega ninggal aku balik nonton line tresno ojo nganti kukarilang mesra gendok cahayu dalem mas jenengmu sapa mosok wis lali paiten seliramu Dewara Sabadra aku ngemis tresno Dewang ayu kelapa muda leganon nami kula mas piye ndek mesti kolaras apik sampun dangu mas ditinggal wong lanang gak bahaya ta kula niki sing rondo gantungan pona pisahan nanging aku durung bagatan kurang ajaran dia bojomu kowe wis bojo ayu bengi lah kok jarang-jarang diladeni nanging kowe jo rada gantungan aku sabar ngenteni selirane pegatan isu-isu pegatan jadi ya witing tresno mas apa kuwi saka kulino ambumu no saya suwe mas Siapa? saya tresno nono Noratno kula aja ditinggali lunga lunga ya ben aku trimo sego jagung gedhe melon kurang apa mas aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno ning nyatane rango ngarani ati abu muti titi abu muti ati tatu wis ra bisa ditabeni mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh sliramu nyanding dheweke andung tresno kumbaranan suningas moro lali aku yen nyanding manita liya wis milya tresno aku apa dheweke lha aku piye
Aku yo piye wis milih ya dadi bojoku apa bojone Kudu tak tangisi ae. bola balik Iya kok Mas. tansah gawe kelaneng rasa tresno ora bisa disana Tak sesuwun jadi apa tadi enggal diparingi eling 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 marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajap rino lan wengi bola bali juk gawe larane ati